Sugeng dalu. Sugeng dalu. Niku yen bengi. Nek awan. Yen esuk sugeng enjang, yen awan sugeng siang, yen sore sugeng santen, yen bengi sugeng dalu. Kuwi aku padake iki guru basa Jawa aku ki, Pak. Dadi Guru basa Jawa kok basa Jawa template ana muridé pekok kabeh. Oh, iki aku ngajar basa Jawa wis tau ya ngajar budi pekerti padake. Kuwi ana lanjutane. Diparingi matur nuwun, ditimbali matur dalem. Yen liwat derek langkung, yen lepat nyuwun pangapunten. Ngono. Nek ngajari bocah kaya ngono. Nek carane ngono rada ngantuk, Pak. Dadi nek caraku rada dijeb-jebke. Dijeb-jebke piye coba? Digawe rada model saiki. Koplo. Dadine yo yen esuk sugeng enjang deng solololo deng ngono kuwi. Dadi murid-muridé betah. Aku nek ngajari bocah-bocahku mbiyen basa Jawa kaya ngono. Tak jebke. Dadi do apal sugeng awan, sugeng siang, sugeng dalu, sugeng sonten apal kabeh. Oh iya. Iya, aku guru basa Jawa. Guru basa Jawa berarti kowe mbiyen tau mulang SD. Sampun ate. SD Kanisius kene iki sing paling terkenal siswane jenenge sapa? Nek ning kene ya mboten ngertos. Nah, aku ngerti, aku ora sekolah kene aku ngerti. Kok saged? Ana 3 sing terkenal ning kene. Sinten? Budi, Wati karo Iwan. Oh, Budi Wati kalih Iwan. Biar amung ning kene. Ning sekolah ngendi-ngendi? Lah iya, lah wong kelas iki mesti ini Budi. Ini Ibu Budi. Wati. Terus ini Iwan. Nah, kuwi ket aku cilik bapakku cilik mbiyen wae Budiwati Iwan kuwi wis terkenal. Terus ya, Pak. Kok seprene ora tuwa-tuwa kuwi lho. Iya. Budi yang menyiram tanaman terus. Iwan ya apa pergi ke pasar terus ya, Pak. Iya. Ning cek cara mbiyen beda. Nek mbiyen kae lagu apa basa Jawa mesti iki laron apa ngono kae. Kelingan. Oh, kuwi ana kaya ngono. Oh, lah kae suarane apa? Lho kae suarane motor mabur. Nah. Oh, ngono. Ngono kae suarane mempil ngono kuwi. Oh, nganggo nada ya, An ya. Heeh, nek basa Jawa mbiyen kaya ngono kuwi. Iya, sayange saiki wis ora ya, Pak. Wis jarang-jarang nganggo lagu-lagu ngono lho. Lah saiki SD iki basa Jawane wae nek takon aku marai kopior kok. Piye kok takon? Aku bola-bali takoni basa Jawa karo cah SD iki ra iso. Mumet. Wah, angele ra jamak-jamak. Takoni apa? Ayo werna-werna, pertanyaan iki werna-werna. Angel, pokoke aku dhewe aduh modiar iki ngono. Aku yo ditakoni Pak soal nek kembang Lombok jenenge apa? Ya aku ngomong kembang Lombok menik. Kembang kambil apa jenenge kembang kambil manggar. Kembang tebu apa Bu? Ya sing kabur kanginan. Ya ngono. Kan lagune ngono, kembang tebu sing kabur kanginan. Iya bener kuwi. Ya bae ana jawaban ngono kuwi wis ana aku wis ngerti kok. Iya. Ayo saiki marai mumet gurune ya. Iya. Nggih, tapi yo kembang Lombok iki, kembang kembang kambil manggar. Bocahe seneng nyanyi dadine kembang tebu sing kabur kanginan. Saking kreatif sekarang iki bocah-bocah kritis kok, Pak. Yo, saiki nek ditakoni, anak-anak presiden pertama kita namanya siapa? Ngono kuwi. Ibu yang bikin soal kenapa saya yang harus bertanggung jawab? Ngono kuwi. Kuwi bocah macam apa ya saiki ngono saking kritis e. Iya, saking pintere cah saiki. Saking pintere. Sing jeneng guru ki nganti bingung kok besok kalau hari kiamat itu laut naik ke bumi. Terus gunung-gunung jeblok. Guru muridnya iso takon kok. Pertanyaan Pak, besok pas kiamat itu sekolah masuk enggak? Kira-kira. Ya dek kebelet prei ya. Iya kuwi. Wah, tunggalane. Aku ya tak omongi iki tak uncalke meneh pertanyaane. Oh, anu
Ani, kamu pasti bisa ya. Presiden pertama siapa namanya? Soekarno, Bu. Wah, pintar. Kamu mesti belajar. Tidak, Bu. Saya tidak benar. Yang benar itu yang punya Tuhan ngono kuwi. Lama dijawab koyo ngono. Kebenaran hanya milik Tuhan, Bu, bukan milik Ani. Loh, bocah ki macam apa? Saking kritis ya, Pak. Ah iya, bocah pinter ki yo. Dadine kaya kowe kuwi sesuk. Iya. Kowe ki saking pintere tur menjalar ke gejala pekok nek kowe. Saking cerdase. Tapi memang dadi guru kudu pinter luweh pinter meneh ya, Pak. Yo angel lho, bener Pak Seno. Nek ngajari guru TK, guru SD kuwi jan angel tenan. Aku mbiyen ngajar bocah nggo maca, wah kritis tenan, Pak. Nggo maca piye? Yo ngajari bocah belajar membaca kuwi lho, BU Bude Idi Bude ngono. Iya. Kuwi bocah ki ra gelem maca. Trimo dhek dolanan TikTok. Kuwi bocah dadi enggak mau, Bu. Ibu kan udah dibayar sama mama saya. Terus ngapain saya belajar? Kalau saya nggak belajar, saya main TikTok kan ibu enak, ibu dibayar tapi nggak kerja. Ngono kuwi. Wani kaya ngono Pak bocah zaman saiki. Lah aku kudu pinter nek misale ora pinter, ora ngakali, yo kalah karo bocah. Kamu besok mau jadi apa? Saya mau jadi anak band, jadinya saya nggak usah perlu membaca, Bu. Ngono kuwi jawabe. Loh, nek dadi anak band nek sesuk diapusi kepiye aku ngono. Oh iya, nek diapusi kamu besok bisa dibilang kamu nggak bisa baca 50 juta, nanti kamu dibohongin loh, harusnya 50 juta ternyata ditanda tangan cuma 5 juta. Sidane gelem sinau. Yo ngono kuwi dadi guru kudu nganggo disiasati pancen saiki. Siasat pancen angel. Pancen bener kok. Apresiasi buat guru-guru yang di sini di Kanisyo Sengkan, yang dulu hampir nggak ada, sekarang muridnya jadi yang paling banyak. Paling banyak itu karena ada ekstra kulikuler berkesenian Jawa. Yo, saiki menang apa macem-macem jare Mbak Ganes yo karawitan joget. Wah. Iya, yo Ganes kuwi sing dipengke kon belajar karawitan karo anu dijoget kuwi. Iya. Tapi nek dhek iki gurune petok apa ora muridé saya petok ya, Pak. Mbak Ganes petoke kaya ngono apa anake ora petok kuadrat. Lho, dhek iki mengeluarkan totalitas sebagai orang berkesenian berbudaya ngono kuwi. Dadi kowe barang kaya kowe iki ya tak senengi nek joget ya wah biayaan ngono kae pancen ya nek iramane kenceng ya jogete kudu kenceng, nek iramane lemah ya jogete kudu lemah. Oh iya. Ngono ya Mak. Dadi sik ngendangi iki ya mantep tung ngono seneng. Ngendangi mempeng sik joget ming alun-alun ya wis. Ning ya ana iya. Tung ngono kuwi wae wis rasa. Iya. Iya. Ya ono sinden sing kaya ngono. Kendange wis ngono tapi dhek ya sing penting ngene-ngene wis. Ya emang karakter saya kayak gini kok gitu. Aku ra muni ya. Aku diadang ning dalan iki bahaya. Ya wis ben. Ora apa-apa. Ya. Ayo kan nembang apa sa? Ya. Nembang wonten pamundutan napa nggih? Apa? Napa mboten wonten? Pamundutan sik tak goleke. Ya, tak goleke. Sik meneng wae. Oh, iki kabeh panyuwunane Mbak Tatin. Mbak Tatin sedaya. Oh, ana kembang rawe. Ya. Nggih, kembang rawe. Kembang rawe. Ah, ya. Kowe anu apa jenenge? Iki ana pasumbang sa. Napa? Apa jenenge iki sapa Mas Fajar? Ya iki. Mas Fajar. Tunanetra. Ya ning suarane apik ra apa-apa iki nggo contoh karo adik-adik Nadianto nuwun sewu duwe cacat netra ning berkesenian berbudaya. Yo Jar. Fajar, ya ora apa-apa, kene ora masalah. Adoh iki omahe Klaten kono, mbuh tekan kene mongko picak lho. Ha iya. Oh, sepele. Iya. Monggo Mas Fajar belan-belan sini sama saya ya. Jangan takut, saya akan nyokot. Sini. Tampilin ini dulu, mic ya. Monggo Mas Fajar. Kowe engko sing nembang kembang rawe. Fajar wis sing anu bawa slendro apa Jar sakaremu? Lho kok malah matuk. Priksa sik apa piye? Mboten. Nembang bawa apa? Sing slendro. Sinom mawon nggih, Pak. Sinom grandel. Sinom grandel? Lho, elak tenan. Ya. Ki Nadianto ora le sinau ya ming mergo anu ngrungokke kuwi nek kon maca ya wis ora iso. Le ning wong wuta ki iso maca huruf Braille. Ha ta, Sa? Bisa ya, bisa digrayai ngene iki.
Pinter deh ini. Tapi sekarang Braille agak sedikit dilupakan Pak Seno karena napa? Pengaruh digital jadi huruf Braille hampir dilupakan. Oh ya aja dilupakan kuwi huruf sing nuntun kowe iso maca e. Saiki karena ada Android ya berarti semua ya, ke Android. Semuanya mengira ke digital jadi prihatin sekali Pak. Oh sayang sekali. Monggo kuwi mbiyen pertama kali wong wuta iso maca ya saka huruf Braille. Ya Helen Keller dulu. Saka ngrayai apa-apa kuwi. Lho maksudnya pripun to, Pak? Lah ya nek huruf braille kan digraya to, wong hurufe menonjol kae dadi iso digrayai. Oh iki A, oh iki B. Oh iki. Apa iki? C. Oh, kowe iki senengane iki nang SD kok takon werna-werna. Ya. Mamanesmu hangu jiwa. Ayo, anggere kleru pelok tak dedeg cengelmu kowe ora. Soale kulino pelok kok. Agawe ruciting gawe. Agawe ruciting gale. Aku pendak-pendak eneng nang cacat ngene iki mesti anggere tekan panggung mesti tak unggahke ana. Iya, tak nggo conto karo wong sing waras-waras kuwi. Iya. Sing mripate iso weruh malah kon sinau tembang Jawa malah kuno ndiasmu ya. Ya sekarang ada fatwa kan wingi napa nggih Pak? Ten omah niku kula nyenggih nyetel kringgitan panjenengan. Lah kok wonten suara apa marai ngantuk. Sapa sik muni ngono? Ada kanca-kanca kula niku. Oh, ayo. Marai ngantuk. Ora dong kok nek kowe ora iso ngantuk wong. Ayo. Kowe ngantuk karo ora padha wae ya. Mas Fajar nek ngantuk pripun, Mas? Nggih. Padha. Ya. Ana rara apa kang netya. Wah nganggo dimenirke. Enana upama munduta rukmi tartantu tak kok iso tekan kene iki mau. Esek-ecet WA aku no. Oh, mangke dalu mayang teng pundi, Pak? Ngono ning SD Kanisius. Kula nderek nganu nggih, sowan nggih. Ya, ngono. Mbuh le nulis piye? Iya. Pripun Mas niku sing nulis pripun nang WA niku? Nggih, pakai suara. Jadi setiap kali HP itu sesuai dengan tulisannya maka suara itu akan muncul dengan sendirinya. Oh, nek basa Jawa ya iso. Belum ada. Oh, belum. Dari bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Dek kirim nganu kok tulisan kok ya iso ngono lho. Dadi nyuwara iki HP-ne nulis dhewe. Saiki canggih kok. Iya. Canggih. Kok jane wingi niku ajeng kirim foto, Pak. Heh? Ajeng kirim foto. Kirim foto. Aja kaya kancamu lho. Kancamu si Jafar kae. Kirim kursi meja saiki ngopo to aku? Mboten, lha wingi rak. Lha wingi ajeng kirim lemari pojokan ruangan. Bareng tak takoni kowe iki ngapa parang ngono. Masuk mboten foto kula, foto dengkulmu mlosot iki. Foto meja, foto kursi apa? Aku ora weruh Pak. Berarti selfie tapi lopot ya. Mboten kula wingi ajeng napa nggih foto kula rikala wonten Universitas Islam Batik. Nggih. SMA dulu juara 2 tilawah Solo Raya. Weh lah elok. Luar biasa. Ajeng kula kirim kene kok mboten mlebu. Sapane? Fotone bulkotan bul napa? Bul fotone ra bener. Ya. Upama ibarat wong numpak prau lumampah tanpa
tanpa pelah ing madyaning cala nidi temah gonjing angin cong neng paku lingan. Ya matur suwun. Iku sing nembang ben Mbak Elisa ya. Nggih. Kowe mau wis diparingi ro Mas Gun durung? Sampun. Oh ya wis ya kuwi wae kok ya. Kowe wis tak omongi kok ya. Mas Fajar paringono kono, caosana, wis kono bali. Men dituntun kok gleleng ora. Pelan-pelan Mas, tak tuntun. Ah, gleleng ora Awas, Mas. jamak ora. Awas iki ndase wong lho Mas. Nah, pelan-pelan. Elisa ya cangkeme ya elek. Yo pangane kesampar. Ah iya, ayo cah ngawur ya ora. Iya. Ya ben ngarang ya. Anak ngono kuwi nggo conto. Ya. Tur dasare ya kejaba saka kuwi ya adoh-adoh panjenengane iki penggemar seni, penggemar budaya saka Klaten tekan kene men supaya iso nyumbang suarane dienggo conto karo sing padha nuwun sewu kadang karo beranggapan miring karo seni lan budaya. Iya. Iya. Ayo sak. Aturke kembang rawe. Monggo. Yuk, dados. Kok ame-ame ning ora nganggo kae mau.
banjur ngomong dewe kane Nyo amplope ana di 300. Matur sembah nuwun. Loh iki diparingi matur nuwun ngeten niku.